Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala aidan subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim, para sepuh, bini sepuh, kasepuhan, haji sepuh, para haji kang satu utawa lebet beni saha kawula cadhong munggah barokah doaipun. Wabil khusus sahibul maqam, sahibul makan, sahibul panggenan. Inggih menika ingkang mengku panggenan menika ingkang tansah kawula mulyakaken lan kawula beni ugi. Dumateng para kanca-kanca majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel sedaya ingkang tansah dipun mulyakaken. Sesarengan monggo langkung rumiyin karo syukur marsa dalem Allah Subhanahu wa taala wonten kula lan panjenengan sedaya wonten ing dalu menika saged netepi rutinan tiap setengah bulan sepindah. Kangge sareng-sareng rutinaken ngakah-ngakahaken dawuh dipun saking ngarsanipun Allah taala menika dawuh supados kita mau sholawat. Kanthi dawuhipun Allah, shallu alaihi wasallimu taslima. Bersolawatlah kalian semua alaihi ngatasé Nabi, wasallimu dan bersalamlah kalian tasliman kelawan salam kemenangan. Ingkang ayat menika kita mangertos pilih sami denten wonten ing Al-Qur'an. Isinipun perintah saking ngarsanipun Allah, fingil amar sallu. Sholawata sapa sira kabeh. Maca sholawata sapa sira kabeh alaihi ngatasé Nabi, wasallimu lan padha maca salam sapa sira kabeh. Kula ingkang kita waos kalimatipun sallu kita nglakokaken Allahumma sholli wasallimu kita nglakokaken wasallim ala sayyidina Muhammad. Atau sholawat ingkang kita waos sesuai dengan dawuhipun Allah, shallu alaihi wasallimu taslima. Allahumma sholli wasallim ala sayyidina Muhammad. Salajengipun para rawuh, setiap pertemuan rutinan kita wonten ing setengah bulan sepindah malam Selasa menika sareng-sareng kita nambahi seserepan kangge tukar kawruh khususipun pengen babagan sholawat. Ingkang perlu kita ingat pilih waosan sholawat menika tetap wonten ranah syariat. Karena jelas sumberipun dawuh saking ngarsanipun Allah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Berarti maca sholawat niki jelas syariat. Perintahipun Gusti Allah. Ananging sholawat niki syariat tapi saged medhot syariat. Iki sing ngeling-eling kula lan panjenengan. Sholawat niki syariat karena jelas perintahipun teng syariat kita, syariat agama kita. Ananging saged medhot syariat. Kanthi napa kita tingali wong Islam disyariataken lan syariatipun ugi teng Al-Qur'an dipun aturaken wa man saraka sing sapa wong nyolong ya faqta'u aidihim maka potonglah tangan mereka. Ini syariat. Jadi wong nek sing tau nyolong niku
tangane aturane syariat Gusti Allah, syariat Kanjeng Nabi niku kon diketok tangane. Min khilafin saking selang-seling, nyolong sepisan tangan tengen ketok. Nyolong maning urung kapok sikil sing kiwe ketok. Kok esi urung kapok maning dari tangan sing kiwe ketok. Kok urung kapok sikil sing tengen ketok. Niki syariat. Tengene bab syariah jelas nang ilmu fikih jelas wonten. Ternyata Indonesia yang mayoritas beragama Islam dan bersyariatkan agama Islam, tidak ada yang dilakukan, tidak ada yang diberlakukan. Ini juga berikut. Kira-kira sing rawuh wonten ing mriki sing urung tahu nyolong cung. Lah aku sapa ngaku? Oke. Nyolong niku definisine napa niki? Definisine nyolong niku napa? Mengambil hak milik orang lain tanpa sepengetahuan atau seizin yang mempunyai dan kita berniat untuk memilikinya. Nek ora berniat memiliki jenengane bosok. Nggih, nyelang sedela. Sandal biasa ngoten niku. Nek berniat untuk memiliki niku jenengane nyolong. Dan di Indonesia syariat agama Islam sudah diberlakukan dari dulu. Kita ngerti mayoritas penduduk Indonesia beragama Islam. Jamaah haji terbesar Indonesia ya, dari Indonesia. Langgar mushola masjid paling banyak di Indonesia, tapi berlakukan syariat Islam tidak berlaku. Terus opo saking bodone ulama bab ngono kuwi ora diberlakukan. Niku siji contoh. Nomor lorone sing sapa wonge nang kaitan aturanipun tiyang zina. Zina itu berhubungan di luar nikah. Yang tidak diizinkan oleh Allah, yang tidak sah menurut aturan agama Islam. Yang sah satu-satunya ada dengan nikah. Ada hubungan laki-laki dan perempuan. Dan syariat berlaku. Di Al-Qur'an jelas diberlakukan. Nek zina ghairul muhsan, wong sing urung duwe bojo nglakoni zina, nggih, dicambuk 80 kali. Tapi nek zina muhsan yang sudah pernah bersuami atau beristri melakukannya itu diberlakukan hukum syariat, yaitu diranjam. Diranjam itu bagaimana? Kedukna juganan, kira-kira segulune wonge diketon landase tok tekan gulu tekan das sing keton awake dipendhem ngadeg terus dibuntel ya kena ora tegel nggih terus dibalangi sematine niku hukum ranjam. Ada di Indonesia diberlakukan? Tidak ada. Apa orang wong zina nang Indonesia? Sing zina kira-kira wong Islam kok akeh ora? Terus bagaimana? Lu kan bisa tobat, betul. Aturan tobat itu bagaimana? Tobatnya wong nyolong itu yo diketok tangane wong tobat. Bahkan istighfar. Istighfar itu jalur ngapura. Terus syariat itu diberlakukan. Harusnya seperti itu kan? Tapi tidak ada di Indonesia diberlakukan seperti itu. Maka kita pun yakin ketika di dunia ini tidak diberlakukan, pasti akan diberlakukan di akhirat. Dan Allah tidak akan lupa. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Tidaklah Allah lupa dengan apa yang kalian perbuat. Tahu nyolong nang dunya rung diketrok, aturan kudu diketrok, mongko ketoke saiki nang ngasane Gusti Allah. Piye namanya? Ketika sholawat kita baca, maka wabulu tengah aturaken sholawat inilah satu di antara dan mungkin satu-satunya sing iso medhot syariat. Wong nyolong ora diberlakukan diketok tangane, tapi iso selamat nang ngarsane Gusti Allah. Yakin napa mboten? Karena nopo? Karena dengan bersolawat kita nang sajroning
pertanggungan Kanjeng Nabi. Ini kenapa sholawat iso dadekno medhot syariat. Sebab Islam pertanggungan Kanjeng Nabi. Kenapa seperti itu? Maka kita dikabari nang Kanjeng Nabi. Aqrabukum ilayya yaumal qiyamah aktsarukum alayya sholatan. Paling dekat kalian di antara kalian denganku besok di hari kiamat, paling cedhek-cedheke sira kabeh besok nang dina kiamat karo ingsun Kanjeng Nabi iku aktsarukum alayya sholatan. Paling akeh-akeh yang terbanyak alayya ing atase ingsun kepadaku apane sholatan dalam membaca sholawat. Aktsarukum yang senada dengan kalimat ini Kanjeng Nabi niku ratusan boleh ngendika. Kehno. Kon sing akeh. Den Nabi. Atus ratusan. Teng kitab niki sing kita ajeng waos niki pun pirang-pirang teng ajeng kalau pertemuan-pertemuan yang lalu. Terus apa setelah Kanjeng Nabi memberikan kabar seperti itu? Kita dikabari sing ngabari Kanjeng Nabi pengen perkara ingsun besok nang dina kiamat sing paling akeh sholawat. Berarti kuncinya nang akeh. Terus butuhe akeh niku padahal waktu sing diberikan oleh Allah kepada kita itu jelas dibatasi. Terus pripun? Ya, terus mikirkan ke situ. Maka memperbanyak sholawat dalam setiap saat, termasuk di majelis-majelis seperti ini dan di luar majelis pun, okay, itu adalah satu kuncinya. Dan butuhe kon sing akeh. Maka sing akeh kudune ya sing cendhet, nggih, sing cendhet tapi sing komplit, cepet kuliah akeh. Maka sholawat ini sesuai dengan perintah Gusti Allah, shollu, kita berucap Allahumma sholli sesuai perintah Gusti Allah. Wasallimu, kita wasallim ala sayyidina Muhammad. Cendhet tapi sesuai perintah, cepat uli akeh. Allahumma sholli wasallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli jajal pisan-pisan di menit, semenit kira-kira piro. Ada. Terus kalau sholawat yang panjang-panjang banyak, ngoten nggih. Tapi nek dikaitna karo perintah Kanjeng Nabi dan saran dari Kanjeng Nabi supaya memperbanyak, kita butuh sing akeh. Karena sing akeh itu nanti akan menjadikan jaminan Kanjeng Nabi akan dekat dengan Kanjeng Nabi. Dan di dalam keterangan lain Kanjeng Nabi juga ngendika inna anjakum yaumal qiyamah aktsarukum alayya sholatan. Sak temene paling selamat sira kabeh yaumal qiyamah ing dalam dina kiamat iku aktsarukum paling akeh sira kabeh apane sholatan oleh maca sholawat. Dan ini pengendikan dari junjungan dalam Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sareng-sareng kula lan panjenengan sami pun kuatah. Kiai sepuh ngendikaken. Kula kelingan panjenenganipun Romo Ki Halwani ngendikaken ugi. Teng YouTube pirang-pirang teng TikTok juga siki sakit disiarkan nang TikTok karena di-share maning niki zaman akhir. Zaman akhir ngeten iki mbuktekaken ke wis dadi kersane Gusti Allah. Wis kabeh dibuka. Wong arep memahami syariat digathukna karo perkembangan zaman pun paling gampang seniki. Mbiyen arep nerangna babagan gutul orane ngirim ganjaran niku kangelan golek nyontok kena. Barangnya ra keton bisa dikirim ke priwe kang didalane. Niku angel mbiyen nek arep nyontok kena. Zaman urung ana HP, zaman urung ana teknologi kaya seniki. Tapi seniki Allah wis buka kabeh donya dibrahna. Nggih, dibrahna kabeh secara teknologi kabeh dan ini belum, ini baru proses. Nanti akan lebih dahsyat lagi. Dibuka kabeh teknologi nang Gusti Allah. Dan itu membuktikan nggo mucal maring imane wong zaman akhir sing memang zaman akhir niku imane lemah. Rata-rata imane wong zaman akhir niku jauh dengan imane para sahabat sing menangi Kanjeng Nabi. Maka ditopang oleh Gusti Allah supaya mendukung imane niku ben gampang andele niku dibuktekna nganggo sesuatu sing seniki teng teknologi bisa dinalar gampang. Contoh pirang-pirang Mas ya.
Nek zaman semono kula jenengan sami babagan diterang-terang guru sing jeneng ngirim Fatihah. La hadratin Nabil Mustafa berkuwi la hadrati si A disebutno jenenge kabeh Fatihah itu siji. Kira-kira sing mulih wong sing mulih disebutna jenenge kuwi mau ulihe Fatihah kira-kira. Ya. Disebutna jenenge si A si fulan bae niki binti niki sekalian, mbah niki sekalian, Al-Fatihah. Fatihah siji. Kira-kira wong siji sing disebutna asmane niku uli Fatihah kira-kira mana? Ya. Berarti misalnya wong 40 Fatihah ini berarti 1/40 Fatihah wonten uli ya. Ternyata mboten, kabeh yo uli butuh kabeh. Lho kok butuh kabeh niku mriki di dalane. Siki gampang banget nerangna kaya kowe. MotoGP iki nang ndi? Jepang. Ora bener dalam 7 kowe kenal ini. Ya. Nang Jepang nggih. Oh, awan iki. Nang napa? Siaran langsung. Kejadiannya siji apa pirang-pirang? Siji tok. Sirkuitnya siji. Ya dan nggih. Sirkuitnya siji, tapi bisa dideleng kang ndi bae. Kuliah butuh apa ora? Apa sing siji kur deleng nomor 46 metrok, Rossi truk umpamane zaman Rossi iki Rossi wis ora melu. Ya ora ya butuh kabeh. Mun nerang Fatihah biyen gutule ulihe pira iku kan gampang banget. Iki siaran langsung barangnya siji, sestadion siji truk tapi disebar ke seluruh dunia, umane butuh kabeh. Niku gampang. Oke. Lah, waksul wau pangendikanipun piyantun-piyantun sepuh kuli nerangaken tentang kalimat-kalimat sing kaitanipun kalian sholawat. Rata-rata kiai sepuh niku ring sholawat pasti kata-kata ini ku nyemangati, gegerei. Nyemangati niku mendorong, gegerei niku mendorong untuk memperbanyak sholawat. Karena apa? Teng mriku diaturaken, satu-satunya Allah di dalam Al-Qur'an yang Al-Qur'an isinya berbagai macam peraturan dan perintah-perintah Gusti Allah. Tapi kalau mau waktu diantaranya panjenengan bakal mari kula dilalah terus nonton videone rupane suwe. Niku Mbah Halwali ngendikaken nek Allah perintah salat Gusti Allah salat mboten. Gusti Allah sembahyang ora ta rika. Gusti Allah perintah haji, Gusti Allah haji mboten. Gusti Allah perintah sedekah, Gusti Allah ya ora sedekah. Dan sebagainya, semua perintah Allah tidak melaksanakan. Tapi satu-satunya perintah Allah yang berupa ya ayyuhalladzina amanu yang ditimbali oleh Allah adalah orang-orang yang beriman. Maka di sini menjadi satu ayakan sing diayak. Nek ora iman tenanan ya ora klebu nang timbalane Gusti Allah dinangene kuncine. Yang ditimbali oleh Allah untuk sallu alaihi wasallimu taslima sapa ya ayyuhalladzina amanu wong kang padha iman. Ya, sing iman menanan maring Gusti Allah. Termasuk iman maring syariat-syariate Gusti Allah niki wau contohaken bangsane wong nyolong iki kudune di kethok tangane. Kuwi Gusti Allah apa sapa sing perintah ngoten iki? Allah. Lah terus kok ngrumangsani Allah boleh merintah aturan seperti itu, saya iman maring perintah itu, aturannya Allah itu. Tapi kok nyatane ya kula dhewe ya ngoten niku. Ngoten niku. Lah terus pripun niki? Maka sallu wong sing iman ya kuwi wong sing begitu yakin maring syariat Gusti Allah, begitu yakin maring perintah-perintah Gusti Allah. Semua di dalam Al-Quran ada perintah-perintah Allah, aku yakin. Tapi kok begitu banyak yang tidak bisa sempurna aku lakukan. Maka Allah memerintahkan, maka sallu alaihi, kalian bersolawatlah kepada kekasihku, karena kalian tidak akan mampu melaksanakan syariatku secara sempurna. Ini contoh kenapa ya, dari tahu nyolong, nutur degan tahu apa orang? Orang nutur kok dipenek malah degannya. Iya betul. Tangannya siapa orang gue? Si supreme. Terus perintah Gusti Allah, aturan syariat dari ngaji safinah, ngaji fikih itu syariat semua, itu fikih dohir, ya. Syariat dohir itu dadi ning ilmu fikih, syariat batin dadi ning ilmu tasawuf. Itu syariat Gusti Allah. Ndi ono sing kita bisa sempurna melaksanakan itu.
Maka ketika kalian beriman kepadaku bahwa apa yang aku perintahkan kalian seharusnya kalian laksanakan dengan sempurna, tapi ternyata tidak bisa kalian laksanakan dengan sempurna, maka shollu alaihi, kalian bersolawatlah kepada kekasih. Karena kekasihku pun aku bikin sanggup untuk menanggung kekurangan-kekurangan kalian. Aku berikan dia syafaat, hak syafaat aku berikan hanya kepada satu-satunya dari makhluk ciptaanku, yaitu junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah memerintahkan sholat, Allah tidak sholat. Ini bahal wali dengan tiga kata. Allah perintah sholat, perintah, tapi Allah sholat ora. Tapi nek sholawat Allah memerintahkan shollu, bersolawatlah kalian. Allah mendahului dengan kalimat Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Baru Allah memerintahkan ya ayyuhalladzina amanu, hai kalau kalian orang betul-betul beriman kepadaku. Tidak cuma Islam saja, karena Islam masih mengkuloro, kalau Islam iman, Islam mukmin, anak Islam munafik. Ketika kalian berislam sing mukmin temenanan, yang iman paling anane aku memerintahkan syariatku dan kalian tidak mampu melaksanakan seluruhnya, maka kalian akan yakin atas perintahku untuk bersolawat kepada kekasihku. Dan Allah mendahului dengan kalimat inna, sesungguhnya Allah, innallaha, sesungguhnya Allah, pasti ya. Nek anggo inna niku jenenge taukid. Sekarang ilmu nahwu nang pondok kene yo. Miyen pas lagi sik kemutan. Nggih, tapi gemen ora apal sik wis kelalen. Zaman nang pondok ora apal sik kelalen. Miyen ilmu nahwu jurumnya ora apal sik kelalen, ya angel banget. Inna itu taukid, ya, kalimat taukid, nguatakan sesungguhnya Allah. Wa malaikatahu, dan malaikat-malaikat Allah. Berarti Allah didahulukan. Orang malaikat ini, tapi Allah mendahului. Baru diurutkan malaikat. Dan urutan ini berlaku. Berarti Allah dahulu, baru malaikat. Mengikuti. Ya. Sesungguhnya Allah bersolawat. Dan diikuti oleh malaikat. Akhirnya Allah dan malaikat dijadikan satu kalimat yusholluna. Dan fi'il mudhari' berlaku di situ. Apa faedah dari fi'il mudhari' cara ngaji nang pondok? Nggih, bermakna faedah istimrar. Istimrar itu bermakna agi lan terus, ora nganggo lereng. Terus-terusan, tidak ada batas waktu. Yusholluna berarti Gusti Allah lan para malaikat rutin terus-terusan maca selawat. Yo agi bareng maknane. Lagi kuwi agi. Nggih, agi. Berarti nek siki awake dhewe takon, Gusti Allah siki nggih ngapa? Jawaban paling tepat adalah lagi sholawat. Sedang bersolawat. Karena dengan kalimat inna, gitu, sesungguhnya, pasti sekali. Berarti ketika Allah innallaha yusolli, nek dewekan Allah. Tapi karena bersama dengan malaikat, diikuti oleh malaikat, karena urutannya setelah Allah itu malah malaikat. Innallaha wa malaikatahu, gitu. Itu terus malaikat beserta para malaikat itu yusholluna, selalu sedang dan selalu bersolawat. Baru Allah memerintahkan ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi. Ketika kita gelem ngangen-angen, karena Al-Qur'an diciptakan untuk orang-orang yang berakal dan orang-orang yang la'allakum taqilun, menawa-nawa sira kabeh gelem mikir atas perintah-perintah Allah, atas isi Allah dalam Al-Qur'an, kandungan yang aku sebutkan dalam Al-Qur'an, maka kalian pikirlah. Allah mendahului kalimat dengan kalimat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya aku Allah wa malaikatahu, dan malaikat Allah iku selalu sedang dan selalu bersolawat. Terus Allah perintah, hei wong yang orang-orang yang beriman, shollu alaihi, bersolawatlah kalian. Nek gelem dipikir Allah perintah sholawat shollu alaihi, berarti dikawiti Allah beguli sholawat terus-terusan, berarti perintah shollu itu konsing terus, ojo lereng, sing rutin. Tak nalar niki nek cara dipikir. Allah mendahului kalimat innallaha wa malaikatahu dengan kalimat yusholluna agi, dan terlalu maca sholawat sampai sekarang. Dan sampai kapanpun. Maka perintah ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, shollu alaihi,
Berarti mengku kalimat apa? Mengku surasa kalian rutinlah bersolawat kepadanya, kepada Nabi. Karena aku pun selalu dan selalu bersolawat kepada Nabi beserta para malaikat. Ini Al-Quran, ini Allah. Maka kula aturaken pengantikan-pengantikan para sepuh angger menyemangati, mendorong tentang bacaan sholawat untuk diperbanyak. Karena memang itu perintah Kanjeng Nabi. Penyuwunan Kanjeng Nabi, kepengin paling per karo ingsun besok nanti dina kiamat akeh aku maca sholawat. Kepengin paling selamat karo besok nanti dina kiamat Kanjeng Nabi sing ngendika. Nek dhewek iman maring Allah, iman maring Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngendika ngoten niku arep kepriye sikap kita digari nang awake dhewe. Kanjeng Nabi sing ngendika ngabari paling kepengin paling perek besok nanti dina kiamat tidak ada yang lain yang bisa mendekatkan dengan aku kecuali ya aksarukum alayya sholawat. Bukan yang lain. Bukan yang lain Kanjeng Nabi kula ngendika. Ya, tapi yang paling dekat denganku besok di hari kiamat ada yang paling banyak dalam bersolawat kepada. Lu kan perintah Allah yang banyak betul. Ya, perintah Allah banyak sekali. Ketika kita diperintahkan wasabbihu, bertasbihlah kalian. Kulo jenengan sami nglakokna subhanallah, subhanallah, subhanallah. Perintah Gusti Allah. Paham maksudnya dengan subhanallah? Maha suci Allah. Maksudnya maha suci Allah? Kita mensucikan Gusti Allah. Maksudnya udah maksudnya? Maksudnya bingung mana ya? Karena Allah itu tidak terjangkau oleh kita. Kita mau subhanallah ya selaku baik, tapi maksudnya apa ya ngerti. Dan terkadang dan itu disinggung oleh satu hadis keterangan. Ketika kalian bertasbih, pada hakikatnya kalian itu mensucikan diri kalian sendiri untuk kalian sendiri. Untuk kalian sendiri. Bertahlil, bertahmid, bertakbis, subhanallah, alhamdulillah, termasuk kalimat tauhid la ilaha illallah. Itu juga perintah Gusti Allah kabeh semuanya. Betul kita laksanakan itu semua. Tapi ketika kita dalam terus kalian semua bersyukurlah kepada Allah di antara kita melakukan alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah utawi sekabeh puji pengalembono iku lillahi kagungane Gusti Allah. Paham ora awake dhewe muni alhamdulillah. Jenengan niku nek muni alhamdulillah cara nasidariane, cara nasidaria mawon lah ya. Cara kiai bagus blungar niku ya. Cara nasidaria niku ketika kita mendapatkan apa? Ketika kita alhamdulillah itu ketika kita mendapat nikmat. Ya. Itu benernya ngoten niku, nggih. Nggih, ketika kita mendapat nikmat alhamdulillah, ketika mendapat musibah inna lillah, ketika kita bersalah astagfirullah dan sebagainya kalau tadi ketika kita kagum kepada sesuatu masya Allah. Ya kalimat thayyibah kabeh, perintah Gusti Allah semuanya itu. Laksanakan. Cuma setelah kita telusuri maneh alhamdulillah. Nek dhewek uli nikmat, nek pas ora uli nikmat alhamdulillah ora berarti. Kamangka maknane alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah. Kanjeng Nabi wis ngabari maning alhamdulillah iku ala kulli halin. Alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah utawi puji syukur maring Gusti Allah ala kulli halin ing atase sekabehane keadaan tingkah. Duit alhamdulillah, kita akeh alhamdulillah. Lah surat duit karena ngono nagih. Kanca akrabe apik, akrab alhamdulillah. Kanca sing biasane runtang-runtung lagi ora cocok, lagi menghujat, alhamdulillah ora. Alhamdulillah. Bojo lagi mesra, alhamdulillah. Bojo lagi asing purik. Berarti alhamdulillah dhewek niki kakehan syarat. Alhamdulillah angger pas cocok. Padahal Gusti Allah cocok ora cocok tetep Gusti Allah. Sing ngirim cocok ya Allah. Sing ngirim sesuatu awake dhewe ora cocok sinten? Ya Gusti Allah. Alhamdulillah ganti apa kudune aja? Kanjeng Nabi ngabani ngalakul li halin setiap keadaan. Tetap Allah itu maha terpuji karena semua kiriman Gusti Allah.
Kan ngoten. Lah terus alhamdulillah pakai dhewek niku wis pas nopo dereng. Ya kaya kan. Nek gelem diakoni tinggal mono ya dipas-pasna dhewek. Ngoten. Meriang jenengan kober alhamdulillah. Bang, kabare alhamdulillah lagi sehat banget ya. Pas geng-geng kok teng menyat guli kuyuh angel, ndase mumet mubeng-mubeng ngoten niku. Dia tensine ora genah banget, rasane tensine dhuwur aku mubeng-mubeng. Kang, priwe kabare? Padahal dhewek wis diulang nang wong-wong biyen, jere wong biyen karo wong siki pinter-pinter wong siki, wong biyen ora pati pinter jere. Wong kuno-kuno biyen kan ora pati mangan gendeng sekolah. Ngene iki. Napa wong biyen guli ngarani? Wong anggere lagi kenang-kenang kuwi guli diarani udah lagi kenang-kenang tapi ya diganjar. Wong diganjar alhamdulillah napa innalillah. Alhamdulillah. Wong diganjar minimal ganjaran kuwi berarti ditambahi ganjaran. Utawa ati dilong dosa. Nek kuwi loro kemungkinan iku mau. Ketika wae dhewe duwe dosa akeh dilong dosane alhamdulillah napa innalillah. Ning kudu demo te bawane kaki dilong dosane kuwi wujude diganjar kuwi berarti awake yang digawe ora kepenak, ora teng mlaku, utawa lara, ndase mumo, ora duwe duit, bojone kesuh, mertuane murah. Dadi siji kaya kuwi kira-kira alhamdulillah kok-kokan apa ora gitu. Enggak ono alhamdulillah. Alhamdulillah kaya maksa. Lho alhamdulillah wae trewek niku ya Allah, kula muni alhamdulillah tapi kok dadak syaratnya pernawaran jenengan. Angger jenengan gambar ini kulo duit akeh alhamdulillah. Ning ngono ora kok duit alhamdulillah lah. Kulo garap sawah seprapat tektok ben utang. Tahunan guli bayar ben kok ngenteni bar panen. Lah kok bareng entong pirang-pirang pupuke larang, glebugane larang, apa-apane larang, muhur tandur ben utang. Kok bareng panen seprapat kok metu seprapat kandi. Kok beralhamdulillah bro kira-kira. Alhamdulillah mung berarti Gusti Allah wis ora terpuji ngene kaya kuwi. Gusti Allah ganti mulut diarani cara wong gembiyen niku mungkur kiblat wis. Lho mungkur kiblat kok bener. Dhewe muni alhamdulillah ya syaratnya ngoten niku. Lah terus pripun ki syariate Gusti Allah dhewe ke anane mingkaya niku. Lah terus nek ora sing nanggung kekurangane awake dhewe gulingan ngoten niku pripun mangke. Nah, maka disinilah sholawat sangat kita perlukan. Dan Allah memerintahkan Kanjeng Nabi nyanggupi dengan kesanggupan yang begitu dipenuhi dengan kasih sayang Kanjeng Nabi. Mari wong-wong sing bersolawat. Ya. Ketika ada hambaku, ada umatku bersolawat kepadaku, aku mendapatkan laporan. Laporan dari malaikat yang diciptakan oleh Allah sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Dia melaporkan inna fulan bin fulan yusalli alaika. Malaikat itu ketika ada lesan yang bersolawat satu kali saja, itu Kanjeng Nabi dilapori oleh malaikat yang ditugaskan oleh Allah itu bahwa si A namanya disebutkan, ya, namanya disebutkan. Kalau itu memiliki Pak Goran umpamanya, terus ngerti memiliki Pak Goran, Pak Goran. Nah, aslinya sih tentu kalau ngapunten kulo ngerti Pak Goran. Bin sinten bapake disebut nak, karo ibune disebut nak. Yusolli alaika, bun maca maca sholawat. Yusolli bahasa jengil mudhari juga, berarti sabek maca sholawat teng panjenengan. Berarti ketika lesan seseorang sedang bersolawat itu langsung online. Ada malaikat langsung lapor maring Kanjeng Nabi bahwa orang ini sedang bersolawat. Orang ini anaknya si ini, ibunya si ini, ya. Maksudnya bapaknya jenenge niki, ibunya jenenge niki. Secara tidak langsung orang bersolawat niku siji jenenge dikenal nang Kanjeng Nabi, jenenge wong tuane loro juga dikenal nang Kanjeng Nabi. Itu satu kali sholawat yang kita baca. Dan setiap hitungan satu kali itu Kanjeng Nabi terus mendapatkan laporan itu. Maka akan begitu banyak catatan nanti di Kanjeng Nabi ketika kita memperbanyak apa sesuai karo perintah Kanjeng Nabi. Aksarukum alayya sholatan. Besok di hari kiamat akan aku buka catatan itu. Dan di situ akan tertera siapa yang paling banyak bersolat kepadaku. Dialah akan menjadi orang yang terdekat denganku. Maka dengan seperti ini bagaimana sikap kita setelah dikabari nang Kanjeng Nabi kayak itu. Anak mesti bakal per karo Kanjeng Nabi besok di hari kiamat siapa? Orang yang paling banyak bersolat. Bukan yang lain yang dihentikan Kanjeng Nabi. Berarti sing liyane orang kanggo kabeh sing ngomong kayak wis apa? Agi ngandakna bahwa nek kepengin per karo Kanjeng Nabi sing dingendikake Kanjeng Nabi adalah dengan bersolawat.
Ya, gitu. Sing perek karo Kanjeng Nabi, sing digantikan karo Kanjeng Nabi itu. Ya, maka sholawat inilah ya, yang kita bisa menjadikan harapan kita di saat kula jenengan sami banyak sekali perintah-perintah Gusti Allah yang sudah kita laksanakan tapi belum bisa sempurna sesuai karo perintah sing dikersakna Gusti Allah. Allah memerintahkan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina. Tidaklah diperintah orang-orang itu. Wa ma umiru, tidaklah mereka diperintahkan illa liya'budullaha, kecuali dalam beribadah maring Gusti Allah. Ngabekti maknane ibadah itu bekti tunduk maring perintah aturan Gusti Allah. Tidak diperintah dalam beribadah itu sing mukhlisina lahuddina. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Bahwa tidak diperintah kecuali dalam beribadah itu yang mukhlisina lahuddin. Lakoni agama itu sing mukhlisina lahu, sing krono murni krono perintah Gusti Allah. Loh, aku yo wis lillahi ta'ala natane nyongar wudu yo diwarai kulo niat nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhol lillahi ta'ala. Ha iku kok prene sih? Nek wudu kaya niku tetep jenengan berarti lillahi ta'ala. Dicontoh namanya nawaitu usolli fardhol maghribi salasa rakaamatin mustaqbilal qiblati adaan makmumal lillahi ta'ala. Ya, dilakokna nek makmum. Ya, nek makmum ngoten nggih, lillahi ta'ala. Berarti krana diperintah nang Gusti Allah. Siki bener krana diperintah nang Allah, jajal piliki. Piliki jajal. Sing nang sanding langgar. Niki langgar nang masjid. Langgar. Kulo lumayan nang sanding masjid, jerek. Ayo nggih. Malah jerek kon ngimami. Kalang-kalang dong orang imami kaya niku. Kadang-kadang kepikiran ke engko mbasanu digoleki nang jamangae mengendi ke kiai ini. Berarti ngesuk yang butuh ngimami. Yang boleh ngimami krono diperintah Allah apa ben ora diomong nang jamaah. Ki betul iki. Iki nyata apa kek? Ki lho wong iman zaman akhir iki. Syariate wong zaman akhir niki. Allah perintah maning. Sedekah sae napa sae? Sae. Gusti Allah janjekna maring wong sedekah arep diijoli. Wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifu. Allah tuling tiga. Wa ma utai perkara anfaqtum kang nafaqahaken sapa sira kabeh, infaqaken sapa sira kabeh. Min khairin dari sing sesuatu sing apik. Sing apik tapi nek sing infak sing apik. Fa huwa mongko tawi Allah iku yukhlifu bakal ngijoli sapa Allah. Nah, kepikirannya, iya lumayan ya. Zaman akhir. Bahkan dikuatna maning nang Kanjeng Nabi. Bakal dilipat gandakan 10 kali lipat. Bahkan ila sab'i mi'atin. Niku Quran juga malah. Ila sab'i mi'atin. Nanti tekan masalul ladina yunfikuna fi sabilillahi. Niku percontohane nanti dicontoh nang ngene. Niku kaya dene wit pari sing metu pitung rungge saben serungge 100. Niku kenapa ayat berarti wis 700 nek 1.000 berarti harus dijoli ping 700 berarti dadi pitung. Nah, ping 700 1.000 ping 700 berarti 700 pitung juta. Ngetok kena itu dari keprimi iki 1.000. Iya bener 1.000 dadi pitung juta. Nah lumayan ki ya. Berarti ki nek nyong kepengin ndang duwe akeh ki kudune sedekah ki. Ki wong zaman akhir. Padahal dulu Kanjeng Nabi kalau zaman Kanjeng Nabi para sahabat ketika mendapatkan perintah dari Allah untuk bersedekah, ya sedekah tok wis. Ndak karena krono janjine arep dijoli ora. Wong memang jare kon lillahi, karena krono diperintah Allah ya wis. Tapi Allah kan arep ngijoli dia yang men Gusti Allah ngijoli. Lah siki sing digoleki ijol le. Lillah apa ora kowe? Ya lil ijol. Lah kaya iki kok arep tuku swarga iki swarga ngendi kira-kira? Iki badhe wong zaman akhir tuku swarga. Ngaten umpamane. Iki cerita mawon nggih. Cerita mawon masyaallah. Lha iki pripun?
Yo sholat, yo digembur-gembur ayo pada sembahyang, kok ngapa boleh gawe masjid apa pada gawe kayak kasuraga. Digawe barang digawe kon ngomong pada moh, oke. Nang anak tapi ngene ya ora. Ayo gue, masya Allah. Akhirnya orang kepenak lah, mau ngurus melu bangun kudu mau penak kiai nih. Ya kok pengajian ngeri digebuki biasanya gara gue pada jamaah pada gawe masjid main-main pada orang gelem nggone kayak gawe kasu raga ayo. Esuk dalam main mulut dan ngundang kiai sing kira-kira macam bandol biasanya macam kuwatir ngesuk makan lah kulit jamaah. Dan wong darani kasu raga. Ya akhirnya mangkatnya kayak yo krono kaya niku, krono riko, krono dikoprak-kopraki, krono lah krono kepenak lah nang suruh langgar mas ora sembahyang langgar. Yes krono iki krono kuwi. Allah nang ngendi ya menurut pira Gusti Allah. Sadar. Berarti Gusti Allah niku maknane la ilaha illallah wae dhewe kaya iku apa temenan apa? Ya tadi ya kaya niku. Lah mulane yes dhewe la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Mboten nonton sing kula nut iki kejaba Allah. Ora ono sing kula nut kejaba Gusti Allah. Maknane la ilaha sing paling kan niku. Ai la ma'buda illallah. Ora ono ma'bud niku maknane napa? Sing den sembah. Sembah ku maknane napa? Tunduk niku napa? Manut, tunduk luwih dipentingna. Nggih. Manut lan luwih dipentingaken. Niku jenenge tunduk. Ya. Ini jenenge tunduk. Berarti ora ana sing ingsun tunduki perintah-perintah lan aturane illallahu kejaba namung Gusti Allah. Ada. Niku nek kita berpikir la ilaha illallah. Ada. Mun sesuai napa dereng la ilaha illallah kula jenengan sang. Sebab wis dielingin nek awake dhewek dipimpin tahlil utawa dipimpin zikiran nggih dhewek sedurunge muni la ilaha illallah afdhalul dzikri fa'lam lagi nang fa'lam iki fa'lam tinggal moni tingerteni tinggal moni oh la ilaha illallah ai la ma'buda illallah maning la maksuda illallah terus la maujuda illallah la ma'buda ora ana sing ingsun sembah ora ana sing den sembah sing dinut ditunduki illallah kejaba namung Gusti Allah pun pas napa derek ya gari ditelem nang awake dhewe nggih jenengan nek bojone merengut susah napa mboten bojone dipermuti bojo ya lho, permuti bojo. Utawa disambati anak. Njaluk duit sing akeh ngoten niku. Esih pirang-pirang sing marekena awake dhewek susah. Tahu napa mboten jenengan susah banget kula dosane akeh. Tahu? Kudu. Iki jenenge nyusahna Gusti Allah luwih pentingna Gusti Allah. Paham nggih? Nganti nangis-nangisan. Ayo. Dereng nate kok. Ngono lah. Ari ku la ilaha illallah ku pripun niku? Yo kadare ana iki kaya kuwi. Padahal Gusti Kanjeng Nabi ngendikaken miftahul jannah la ilaha illallah. Masa kula mbok Nabi ora bakal. Cuman nang ngono kon faklame kon dingelmuni jejer la ilaha illallah. Niku wis pas karo sing sebagai miftahul jannah napa dereng. Kan dipikir teng mriku nek. Muni la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ora ana sing kula nut Gusti kejaba namung panjenengan. Jenengan menging kula kan ngrasani, kula boten bakal ngrasani. Wis ora tau ngrasani jenengan. Ngerti nek ngrasani dosa gede. Sing larang sinten Gusti Allah. Terus la ilaha illallah. Mboten nonton sing aturane kula nuti kejaba aturane panjenengan. Panjenengan nglarang kena atine makhluke panjenengan sepada-pada menungsa. Wis dilakoni. Omong-omong sing ati-ati aja nganti nglarang atine wong. Yo kuwi la ilaha illallah nang kono dino. Langel maning tekan kono. Ada lho. Lho, tekan kono Allah Kanjeng Nabi le ngendika miftahul jannah la ilaha illallah. Tapi la ilaha illallah sing endi yo? Sing iso mbuka lawang swarga. Terus Kanjeng Nabi diceritakan nang para ulama. Akhirnya dikumpulna sifat-sifat apike Kanjeng Nabi. Di situ akhirnya dipun rangkum dari siji nang kitab-kitab Maulid nang para ulama. Diceritakan kelahirannya Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciptakan tanah Jawa mriki sing paling kathah niku masyhur dari dulu ketika ditukai nang kene niku nganggo Al-Barzanji.
Warisane para ulama-ulama sepuh termasuk saking Wali Songo termasuk Mbah Ampel sing selawate kita derekaken iki. Nganggone Al-Barzanji. Teng Al-Barzanji dikabarna nang Kanjeng Nabi, nang doane di antara doane temriko, fa innahu awwalu man yanziluha. Fa innahu mongko sak temene Kanjeng Nabi iku awwalu man kawitane wong sing disi dhewek. Yanziluha kang manggon sapa man ing jannah, ing swarga. Manggon mlebu berarti Kanjeng Nabi wis mlebu maring swarga. Wis buka kapur lawange berarti. Wis dibuka nang Kanjeng Nabi lawange. Kanjeng Nabi mlebet disi dhewek sing mlebu disi dhewek Kanjeng Nabi. Terus dalam riwayat-riwayat disebutaken Kanjeng Nabi lajeng didhawuhi malih karo Gusti Allah kon medal maning kon goleti umate lagi nang ngene. Sing arep digoleti nang Kanjeng Nabi umate goleti triliunan menungsa manggon dadi siji. Kita bayangkan nggih Kanjeng Nabi sing kon goleti lu siji tok, maka orang lain nek gelem pada dipikir nganti Kanjeng Nabi besok nang dina kiamat ki nyong arep goleti kowe kabeh tek saingi mlebu swarga. Lah nyong guling goleti anu banget akeh. Mula butuh nyong sing kepen ora angel-angel guling goleti kowe pada sing perek ngene sing perek lho bahasa lagi kurang paham. Mula akrabukum ilayya yaumil qiyamah sapa aksarukum alayya sholatan. Orang ngel-ngeli Kanjeng Nabi mbok dhewe iki. Aja ngel-ngeli Kanjeng Nabi guling goleti ben jatuh-atuh Kanjeng Nabi ngendika dhewe nyong goleti wong umatku kuwi banget akeh. Triliunan menungsa. Kita bayangkan wong Karangsalam kumpul dadi siji tok bae wis umpamane lah. Dadekna selapangan Karangsalam ndi ngene. Boleh desa sing ngendi kan boleh desa Karangsalam pokoke kono mulun kan ning candi bangun sak ore. Lho wong kana kumpulna dadi siji wis tau burung sekarang salam kumpul dadi siji jajal. Dan bisa-bisa kumpul lagi. Umpamane dikumpulna dadi sepanggonan apa lapangan poli apa lah kira-kira mandan nambah iki umpamane apa tonton kuwi ring balai desa Petarangan Pilore yang kenal umpamane ngono. Dadi nek kumpulna dadi siji, Rika kepengin nyeluk wong siji sing nang Padol Wetan, Rika pojok kulon lor. Wong nang Kidul Wetan, kira-kira arep nyeluk angel apa angel? Kita bayangkan iku nembe semeno, nembe susah ngalam donya ket Mbah Adam nganti tekan Kanjeng Nabi. Sing kene dhewek umate niku dadekna siji sing arep disengi mlebu swarga iki sing ndi sing paling parek dhisik. Maka nang apa orang lain Kanjeng Nabi ngendika akrabukum ilayya yaumil qiyamah aksarukum alayya sholatan. Sebab sing bisa merek maring Kanjeng Nabi itu sing paling akeh sholawate. Yo di sini. Maka dikabari cetha-cetha wela-wela ngoten niku. Lah, aku salah pahamane berarti ngendika. Berarti ora butuh liyane maning. Lah sing ngomong ora butuh liyane maning ki sapa ora butuh. Iki persoalan dhewek urusan mlebune. Sebab Kanjeng Nabi kulit didhawuhi kon medal malih, ki kon goleti umate dijak mlebu kok ngurus nang jero ngono urusane dhewek-dhewek. Quran ngendikaken bima kuntum ta'malun. Dengan apa yang akan kalian nikmati di surga nanti adalah bima kuntum ta'malun. Apa yang kalian lakukan jenengan teberi la ilaha illallah yaitu ono ganjaran itu beri subhanallah yaitu ganjaran itu beri sedekah yo menikmati sedekah nang kana nggih. Teberi maca Quran yo kanggo kabeh nang kana ngapike wong tuwa yo dadi kabeh nang jero engko anggere wis nang jero sing dadi persoalan mlebune. Urusan mlebune maka sholawat ini dikaitkan dengan mlebune swargane udung pun nang jerone. Lah iki walaupun nang jerone jelas kita bermanfaat sekali sholawat iki. Tapi urusan swarga makin nang jero niku mangke yo amal kita akan berguna semuanya. Kanjeng Gusti Allah ngendika bima kuntum ta'malun kok. Apa yang kalian laksanakan. Sing jenengan orang lakoni yo nang kana orang menikmati. Ora tau maca Quran masuli ganjarane maca Quran nang kana. Maca Quran misalnya nang kana menjelma dadi apa ya misalnya dadi woh-wohan wit sing poe apik banget. Sedekah yo dadi enek sedekah ceritane dadi omah. Nggih, dadi omah. Ya singkatan dadi omah. Dadi umat apik niku kan dicritakna nang malaikat Jibril Kanjeng Nabi nalika pengalaman Isra Mi'raj. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi nang satu Mi'raj kan nonton. Kanjeng Nabi direkna malaikat Jibril, nggih, presir-presir nang swarga. Pas Isra Mi'raj niku, nggih, terus ana menangi malaikat rame banget lagi bangun dalem. Wah apike ora karuan, calone urung dadi. Calone wong dibangun malaikat. Lho kae Kanjeng Nabi dawuh
tak tanglet maring malaikat Jibril kayak kok malaikat pada nyambut gawe membangun omah nggih. Nggo sinten Kanjeng Nabi? Inggih umat jenengan jare nggo sinten. Wong karang salam maning. Ya wong karang salam. Iku sing dikawin niku orang salam jere. Senang taman. Ya niku wong karang salam. Ya, gede. Gede banget iku dereng dados ning Nabi, makane 200 niku wis gede malih. Ya, terus ndeleng maning lampak-lampak malih. Balik tuh kono maning wis ora ana karyawane. Malaikat lho malaikat iki wis ora ana malaikat Jibril. Lho nggih. Lah priwe apa entong materiale? Mboten mriki mboten telas materiale. Materiale niku ngentosi kiriman dening Nabi. Kirimane napa? Ya sing digawekna niku ngirim material teng mriki nyambet gawe. Nek materiale mboten dikirim, nggih mboten nyambet damel. Kirimane napa? Sedekah. Nek umat jenengan sedekah niki wau pas dhewek liwat sing wau nika, mriki gemruduk malaikate. Gawe omah cepet dadi yang sedekah ora leren-leren. Kayak gue. Kayak gue. Ane pas leren, ayo tinggal lunga karo malaikat. Dan itu otomatis, malaikat itu otomatis. Jadi, ayo gue ngomong meniran. Ya dadi nang ada di rumah. Ya kok mikir ora bagi sedekah ibu-ibu niki. Niku nang ada di rumah sing apik-apik kok saranane apik dan sebagainya. Nek dikire dadi napa? Dadi wit sing ana tandurane woh-wohan swarga. Iku dikir karo maca Quran. Semakin akeh warna-warnane, woh-wohane semakin akeh. Jadi niku urusane kok wis nang jero iki lho. Persoalane mlebu. Masyaallah. Dan iki nggih, ya muga-muga mula niki ya napa jenengane kaitanipun kalian sholawat niki masyaallah. Mugi-mugi kula lan panjenengan nggih sami den derekaken para sesepuh kula jenengan sami. Ora ana wong iso perak karo Kanjeng Nabi. Nggih, kecuali bareng Kanjeng Nabi bisa iki lho nggih. Bahkan Kanjeng Nabi tesi sugeng mawon. Sayyidina Umar pira-pira riwayat ngendikana. Setiap saat Sayyidina Umar juga bersolawat maring Kanjeng Nabi. Yo wis selawat merek karo Kanjeng Nabi, sugenge Sayyidina Umar mawon nang wis perek karo Kanjeng Nabi. Be akeh selawate. Lah dhewek perek ora menangi Kanjeng Nabi diseresareaken teng Madinah, dhewek kang Madinah mengeneh mbok adohe ora karo-karuan. Umpamane gudul ngana butuhe pira 30 juta. Nggih, golek ngendi? Adoh maksudnya adoh. Lah, terus jaraknya wis 1400 tahun kepungkur. Adoh waktune, adoh jaraknya, tapi Kanjeng Nabi welas. Kanjeng Nabi wong salawat sulti ketika kenal jenengan sering nampak share-sharean nang status WA nika. Nggih. Aqrabul ngabdi ilayya idza dzakaroni wa yusalli alayya. Paling dekat seorang hamba kepadaku adalah ketika hatinya ingat aku, Kanjeng Nabi ngendika. Eling Kanjeng Nabi dan wa yusalli alayya, dan dia lesane bersolawat kepadaku. Niku wong agi perek karo Kanjeng Nabi. Dan itu sebenarnya sudah dituntunkan oleh ajaran yang diperintahkan oleh Allah juga, yaitu dalam sholat kita. Ketika kita bertahiyat, menghormat kepada Allah, at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Penghormatan yang penuh dengan keberkahan dan penuh dengan rahmat itu hanya untukmu Allah. Tapi itu tidak akan sampai kecuali kita punya rabithah, punya sambungan kepada Allah. Apa itu? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Niku setelah sholawat, setelah tahiyat itu kan secara tidak langsung itu memberikan pengertian kepada kita. Kita tidak bisa akan sampai kepada Allah. Tahiyat kita, penghormatan kita tidak akan pernah sampai kepada Allah tanpa kita bersholawat, punya rabithah, sambungan maring kekasih sing paling dicintai oleh Allah, yaitu junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu dicontohkan selaras dengan apa? Dengan kisah awal mula kejadian manusia. Nabi Adam sebagai bayi kula jenengan sami nate mangunang swarga lan nate disujudi nang malaikat atas perintah Gusti Allah. Ini kisah dicirikan akan dalam Quran bola-balik, termasuk nang surat Al-Baqarah, masih awal-awal buka Quran. Allah fa'amarahum bisujud, fa'amarul malaikat bisujud. Allah memerintahkan malaikat untuk sujud pada Nabi Adam. Fasajadu illa iblis. Semua malaikat bersujud kepada Nabi Adam, illa iblis, kecuali iblis. Di balik kisah itu ada apa? Allah memerintahkan malaikat sujud pada Nabi Adam.
Kenapa Allah tidak memerintahkan malaikat kalian sujud kepadaku? Mari Gusti Allah. Lah yang berhak disujudi kan kudune Gusti Allah, malaikat loh. La'allakum ta'qilun, kok dipikir niki ayat niki. Quran panggonane wong kon go mikir-mikir. Allah memerintahkan malaikat kok sujudi maring Adam. Nabi Adam alaihi salam. Orang kon sujud, kalian sujudlah kepadaku. Kan kewas bae Allah perintah malaikat sujud maring ingsun. Apa dibalik itu? Kon dipikir. Karena Nabi Adamnya bukan. Tapi karena di dalam diri Nabi Adam tersimpan dan di dalam wajah Nabi Adam itu memancar nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah kenapa. Maka nur yang bersemayam di Nabi Adam adalah nur Gusti Al Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nuruhu min nurillah. Nur Kanjeng Nabi berasal dari nur Gusti Allah. Maka malaikat diperintah, Allah memerintahkan malaikat, kalian sujudlah kepada Nabi Adam. Padahal hakikatnya kon sujud maring nur Kanjeng Nabi yang berada di bersemayam di dalam tubuh Kanjeng Nabi Adam. Padha karo sujud maring Nabi Adam, sujud maring nure Kanjeng Nabi, sujud maring nure Kanjeng Nabi padha karo sujud maring Gusti Allah. Karena nure Kanjeng Nabi min nurillah, saking nure Gusti Allah. Maka Allah memerintahkan itu dan semua malaikat sami'na wa ata'na fasajadu, semuanya bersujud illa iblis, kecuali iblis. Kenapa iblis tidak mau? Karena iblis tahu bahwa di dalam diri Kanjeng Nabi Adam, dalam tubuh jasad Nabi Adam bersemayam nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka iblis aba wastakbaro, aku mau, dan wastakbaro, dia bersombong. Karena aslinya dalam riwayat iblis sudah 80.000 tahun ngibadah menyucapkan Gusti Allah. 80.000 tahun bertauhid la ilaha illallah. Iblis loh. Jadi kan lebih pirang tahun. Qul la ilaha illallah. Ya, iblis 80.000 tahun. Golek hadisnya sahih. Mbok pengen golek hadis saya. 80.000 tahun berla ilaha illallah, tapi tidak mau ketika digandengkan dengan Muhammadur Rasulullah. Ini yang jadi persoalan. La ilaha illallah iblis, tapi tidak mau belah Muhammadur Rasulullah. Maka dibuktikan ketika Allah menguji malaikat semuanya suruh sujud kepada Nabi Adam, sehingga secara dohiri Adam baru saja diciptakan. Tapi kalau Allah dikersakna Adam secara dohiri, secara jasad wadage nembe diciptakan, tapi disemayami oleh Allah, dititipi adalah satu nur, yang nur itu adalah ketika dunia, bumi, langit semuanya belum diciptakan oleh Allah, Allah menciptakan nur itu, yaitu nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nur itu disemayamkan kepada diri Nabi Adam ketika baru diciptakan dan ditempatkan di surga. Akhirnya malaikat disuruh sujud kepada beliau, kepada Nabi Adam. Tapi hakikatnya suruh sujud kepada Nur Muhammad. Nur Muhammad berasal dari nurillah, dari nur Gusti Allah. Maka sujud maring Nabi Adam malaikat itu podo karo hakikatnya sujud maring Gusti Allah. Adam tidak mau karena naik bele-bele Gusti Kanjeng Nabi dan tahu bahwa di dalam diri Adam itu ada Nur Muhammad. Padahal aslinya ini akhafullah, nek aku jadi yo wedi Gusti Allah, tapi nek Muhammad iki lho aku moh-mohan niku iblis. Maka ketika kita beribadah muhum maring Gusti Allah, ngatos-atos kok menawa nganti kaya-kaya ora butuh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasa ibadah aku sudah merasa dekat dengan Allah dengan ibadahku, dengan ketaatanku, taat maring perintah-perintah Allah, taat ya senantiasa berzikir kepada Allah. Tapi kok ora butuh Kanjeng Nabi, sudah dicontohkan oleh iblis nalika di surga, disuruh sujud kepada Nabi Adam karena di situ ada Nur Muhammad, Nur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu iblis tidak mau. Nyata. Sudah tidak butuh lagi. Aku wis butuh Gusti Allah tok wae cukup. Ora butuh Muhammad. Ngoten niku, kaya-kaya ngoten niku iblis. Akhirnya dilaknati ila yaumil qiyamah. Nauzubillah min dzalik. Sama-sama akhirnya diturunkan dari surga oleh Allah. Iblis temurun, Nabi Adam diturunkan, tapi kisahnya beda-beda. Kudu dingerteni. Temurunnya Nabi Adam beda, temurunnya iblis dikeluarkan dari surga juga beda. Ya, walaupun bodoh-bodoh diturunkan surga medun maring bumi. Ya, ketika iblis di situ pun iblis itu dongo sing mandi.
medun ditoknakan swarga, mludun maring bumi, esiko berdonga nang Gusti Allah dijabahi. Jadi aja gumun donga mandi niki, iblis itu dongane mandi. Apa dongane? Nyuwun Gusti jenengan krana wis nyasaraken kula lan jenengan nglaknati kula, tapi kula nyuwun penyuwunan kula dhateng panjenengan. Kula duwe penyuwunan, kula sasaraken keturunane Nabi Adam kabeh ila yaumil qiyamah, ila yaumil ngasun ketikane, ila yaumil ngasun. Nanti tekan dina kebangkitan dijabahi karo Allah. Dongane iblis BTI jabah. Ojo gumun donga mandi. Ngoten nggih? Maksude ngoten niku. Nah, maka kudu dingertos iki. Dan maka bersolawat kula jenengan sami. Siji merasa kita butuh banget maring Gusti Allah, maka kita tidak meninggalkan zikir dalam sholawat kita. Allahumma nyebut Gusti Allah, berarti kita tetap berzikir kepada Allah. Sholli wa sallim, isinya doa permohonan kepada Allah. Sholli muga-muga jenengan paring rahmat, wa sallim dan keselamatan ngala sayyidina Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maqala bismillahirrahmanirrahim. Maqala lan ngendika sapa Al-Fasi Imam Al-Fasi fi Syarh Dalail ing dalam syarah kitab Dalail. Sapa sing ora ngerti nek cah pondok kali kitab Dalail isine selawat dan sejarah pirang-pirang temriku sing diceritakan karena banyaknya bersolawat. Kitab Dalail nang pondok biasanya dibarengi wong selawat apa wong ngamal Dalail biasanya karo puasa 3 tahun biasanya. Ya niki nang pondok-pondok. Niku ana sing nyarai jenenge ulama Asy-Syaikh Al-Fasi niku ngendikaken wa hiya ba'da qaulil musannif wa hiya min ahamil muhimmat wa hiya utawi sing nang wonten selawat iku min ahamil muhimmati saking perkara penting sing paling penting saking penting-pentingnya perkara penting ngoten ya ahamil muhimmat liman kedue wong yuri tukang ngarepaken sapa man al-qurba ing keparek min rabbil arbab saking pangeran nggih. Wong sing kepengin keparek maring Gusti Allah, sholawat inilah satu yang sangat penting. Okay. Ketika kita bersolawat, ketika kita menginginkan kedekatan kita maring Gusti Allah, maka lewat jalur sholawat inilah yang paling sesuatu yang sangat penting. Karena apa? Karena kita dengan bersolawat dekat dengan Kanjeng Nabi. Siapa yang dekat dengan Kanjeng Nabi pasti dekat dengan Gusti Allah. Nah, itu pasti. Wajhu ahimati sholati utawi arah pandang gulinang apa sholawat ini menjadi penting. Ngala Nabi ngatasi Kanjeng Nabi fi hakiman ing dalam hake wong yuri itu kang ngarepaken sapa man al qurba ing keparek nggih min maulahu saking pangerane. Arahe kepriwe larikane kepriwe bisane diarani sholawat paling penting, sesuatu yang sangat penting bagi orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah. Minha setengah saking alasane ma yogi perkara fiha kang tetep ing dalam sholawat minat tawassuli saking tawasul ilallahi maring Gusti Allah taala bi habibihi kelawan kekasih Gusti Allah wa mustofahu lan wong kang den pilih Allah. Karena dengan alasan bahwa di dalam sholawat itu kita bertawasul dengan orang yang paling dikasihi oleh Allah dan orang yang paling dipilih oleh Allah, yaitu Kanjeng Nabi. Dan ketika kita bertawasul dengan orang yang paling dikasihi oleh Allah dan orang yang paling dipilih oleh Allah, pasti akan paling bisa mendekatkan. Paling bisa mendekat. Itu alasan yang pertama. Terus min Mustafa waqad qala Allah taala wabtaghu ilaihil wasilah. Padahal Allah sendiri sudah ngendika teng Al-Qur'an wabtaghu podo mencarilah kalian semua, podo golek ono kalian semua al ilaihi maring Gusti Allah al wasilata ing lantaran. Nek kepengin gutul maring Allah golek ono lantaran, ora iso langsung. Ora iso langsung. Dibuktikan ya ketika kisah Isra Mi'raj maning balik maning akhirnya ya sebenarnya ya ini kudune goro-goro malah dadi ya sekala-kala semua setengah bulan sepisan iki diniati lesekan gitu lah karo matu-matu yang ngono lah daripada magelang tengah dalan yang boleh ngomong malah repot kabeh dadi ya Gusti Kanjeng Nabi kan ceritane nang Isra Mi'raj niku balik ke Isra Mi'raj maning diderek nang malaikat Jibril tapi ada level sesuatu level sing Kanjeng Nabi niku mboten saged dipun kancani nang malaikat Jibril. Malaikat Jibril ora mampu. Monggo Nabi dengan merasakan perjalanan. Lho ora kudu karo sampeyan malaikat ini mboten. Sampeyan sing mampu teng wilayah niki. Lho sampeyan aku mboten mampu. Nek kula nerasaken derekaken panjenengan sowan ngayunan dalem Gusti Allah melewati niki wilayah kula bakal kopo. Malaikat Jibril ora mampu langsung sowan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Iki malaikat. Tapi Kanjeng Nabi meneruskan perjalanan tanpa diderekna karo malaikat Jibril. Karena malaikat Jibril ketika umpama kok nderekna terus, maka dia akan kokoh. Jadi itu di Kisah Mi'raj, sahih.
Akhiripun Kanjeng Nabi ngerasakan tanpa didampingi malaikat Jibril. Berarti malaikat Jibril pun penggedering malaikat yang kita tahu, malaikat Jibril itu penggedering malaikat, itu tidak mampu wusul sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun Kanjeng Nabi, tapi kita tahu Kanjeng Nabi, semua yang beserta Kanjeng Nabi niku derek melu sowan maring ngarsane Gusti Allah. Sandal, kelasnya sandal itu barang sing paling kanisor. Panggonan itu kita. Kanjeng Nabi ketika wis ora diderek nang malaikat Jibril, beliau tetap nganggo terompah, nganggo sandal. Sandal karo malaikat Jibril kira-kira mulya ndi? Malaikat Jibril yang begitu mulia sebagai penggede malaikat itu tidak mampu soal maring ngarsane Allah ketika Isra Mi'raj. Itu kan pelajaran. Iki teladan, tauladan. Kau dipikir. Tapi sandale Kanjeng Nabi karena melekat dekat dengan Kanjeng Nabi bisa sampai sowan ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala. Ini kisah, tapi ini bisa jadikan teladan. Oh iya, berarti apa kunci ini gondel perak nyambung. Kayak gitu. Pepet karo Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi ketika balik akrabukum ilayya yaumil qiyamah, karena ilayya yaumil qiyamah adalah waktu nih kita bertemu karo Gusti Allah maliki yaumiddin. Gaduk namun gaduk maning mono. Gusti Allah akan bisa ditemui bukan di dunia ini tapi besok di akhirat. Dan Allah mencontohkan pertemuan dengan Kanjeng Nabi itu bisa dilakukan, bahkan malaikat Jibril tidak mampu untuk bertemu dengan Allah di saat Isra Mi'raj itu, tapi Kanjeng Nabi sowan diderekena segala sing melu melekat dalam diri Kanjeng Nabi. Jubaih melu katut sowan, sandale sing setiap saat melekat di kaki Kanjeng Nabi, ya, di kaki beliau niku bisa melu sowan. Kuncine apa? Per. Nah Kanjeng Nabi ngabari akrabukum ilayya yaumil qiyamah aktsarukum alayya sholatan. Sing bisa dekat denganku besok di hari kiamat. Berarti dalam dibalik pengendikan Kanjeng Nabi ben per karo ingsun, ben ngesukuli sowan karo Gusti Allah karo aku. Ngoten lho maksude. Kaya sandalku kiye apa ngene kok dicolok nang kaya kuwe nang Kanjeng Nabi. Ora genah apa enggak. Kayak kuwe mboten. Kayak kuwe. Kayak sandalku kiye lho kok bisa sowan karo nyong, bisa sowan karo maring Gusti Allah sebab melu nyong. Ngoten niku. Lah ngoten niku. Niki sowane karo Gusti Allah dan mendapatkan ridhonya Allah. Wis dawa maning malah goro-goro maning malah. Pun nggih, niki wau napa krana tawassul dengan bersolawat. Dan Allah memerintahkan kalian untuk sampai kepadaku carilah lantaran. Allah ngendika teng Al-Qur'an, "Wabtahu ilaihil wasilah." Untuk bisa sampai kepadaku carilah lantaran, carilah perantara untuk bisa sampai kepadaku. Dan Allah ngendika, "Wala wasilata ilaihi." Tidak ada lantaran yang bisa menyampaikan ilaihi maring Gusti Allah taala akroba kang luwih parek wala a'dhama lan sing luwih agung min rasulihi dibanding karo utusane Gusti Allah, yaiku junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang lebih kedekatane untuk bertawasul dan keagungannya untuk bertawasul hanyalah Kanjeng Nabi. Maka wong bertawasul untuk dekat dengan Allah kok menggunakan Kanjeng Nabi dengan bersolawat kepada ini adalah sing paling tepat. Wa minha anallaha ta'ala amarona biha. Sing kedua maning nang apa solawat niku diaturaken sesuatu yang sangat penting karena nomor lorone anallaha amarona biha, karena kita diperintahkan oleh Allah untuk bersolawat. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi. Maka ketika kita bersolawat sedang melaksanakan perintah Gusti Allah. Anda melaksanakan perasaan perintah Gusti Allah. Iya. Wahaddona lan dorong, gegerai niku bahasa kiye sepuh. Maknane ya dorong, mendorong sapa Allah ing kita alaiha ing atas sholawat tasyrifan krono memuliakan ya lahu maring Kanjeng Nabi. Allah mendorong kita untuk banyak bersolawat karena Allah menginginkan kemuliaan Kanjeng Nabi. Ketika semakin banyak umatnya yang bersolawat kepada Kanjeng Nabi, berarti sesuai karo keinginan Allah untuk memuliakan Kanjeng Nabi. Berarti semakin orang bersolawat maring Kanjeng Nabi itu nyocoki napa sing dadi kersane Gusti Allah, kepengin nabine kekasih itu tambah mulya. Bahkan semakin banyak umat yang bersolawat. Niku mawon awal akhir kata kirangan nyuwun ngapunten astu, kalau yang kekurangan nyuwun ngapunten. Kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.